Kedadian iki dialami koncaku. Tak cekak wae jenenge DB. Sing wis ninggalake ngomah 2 taun lawase, ngumbara menyang Bali, nyambut gawe, golek duit. DB neng Bali ngontrak omah. Neng kono gaweane dagang batik. Mulih saka ngiderake dagangane, DB weruh layang kumlarah ana ngisor lawang. Bareng dideleng jebul layang saka babake. Layang dibuka, dene surasane akon supaya ora ketang sedelo, DB kudu mulih. Mergo ngomah ana bab penting. Emane kepentingan apa neng layang ora disebutake. Ganti dino DB mulih kanthi numpak bis Cakrawala. Tekan Yogya jam 7:15 esuk. Sarehne DB entuk layang titipan saka koncane ing Bali kanggo adine sing sekolah ana ASTI jenenge N. Manggon ing asrama Purantara Putra Bali, Saraswati, Baciro. Mula DB ora terus mulih. Ning ngemenake ngeterake layang mau menyang Baciro. Tekan asrama sing ditekani seneng banget. Gandeng DB ketok kesel banget, dening N dicandet supaya ngasuh dhisik. DB manut. Kegawa awak sayah lan ngantuk, DB njur turu bleksek ora sambat. Nglilir ngerti-ngerti wis jam 5:30 sore. N ora ono, jarene koncane bocahe kuliah mlebu sore. Mula bareng wis adus, tanpa ngenteni mulih N, DB terus pamit mulih karo koncane N tunggal sak kamar. Kebeneran wayah sore, sisan karo mlaku-mlaku dasar wis 2 taun ora weruh kutane, tur yo sisan golek oleh-oleh kanggo ngomah. Tekan jalan Malioboro sakwise entuk oleh-oleh, DB gumun, dene ing pernah ngarepe kok ana andong mandeg. Bareng ditamatake nomere, DB gumun kaworan seneng. Jebul andong kuwi duwe iki Pak N, yo sing momong dheweke nalika isih cilik. DB nyedak, kebeneran Pak N kok yo pinuju noleh. Tempukin mripat karo-karone padha guyu. Lan Pak N gagi anjlok saka andonge marani DB karo ngatungake tangan. DB mampani tangan karo rada mlenggong, tangane krasa anyes kaya es. DB aruh-aruh dhisik. Sugeng Pak, piye kabare? Wah, hai. Mentas gerah Pak kok pucet. Wangsulane Pak N kanthi ora kurang grabyak. Oh. Wah, mulih to iki. Wis ayo bareng aku wae. Dasar aku ya sarep mulih. Sedina iki mau kok rada sepi, ora akeh penumpang kaya adate. Wong loro banjur padha munggah neng andong. DB munggah ing kusiran jejeri Pak N. DB sejatine arep takon, kene yo oleh jangkul golek penumpang kok neng jalan Malioboro. Ning janji arep kumecap, lesane kaya dibungkem. Pak N kondo ngene. Kebeneran lho lek kowe mulih, ngomah kuwi rak lagi ewuh. Wiwit mau esuk wis akeh sing padha teka arep rewang. Ora, Lek. Sejatine ngomah kuwi ana apa? Kok ewuh barang. Wangsulane Pak N glayem sajak sedih. Anu le, aku dhewe ya ora weruh. Mung jarene kuwi ana bab sing wigati banget. DB nyawang Pak N, dheweke ndungkluk sajak sedih. Bubariku banjur nyawang mengarep, kanthi penyawang sing kotong DB wis njur ora wani takon apa-apa maneh. Mung DB batin, dene ya wektu sing mung 2 taun, kahanane Pak N kok wis beda banget karo mbiyen. Saiki Pak N wis ketok tuwa, raine pucet gek wis padha kisut.
Ning yo lumrah, dheweke mau rak mentas kondo yen ragi rada flu. Lakune Andong kaya tonpong gronjal babar pisan. Yen petuk motor kaya mung larap-larap sedelo banget. Rumangsane bantere Andong kok podo bantere yen karo numpak motor. Nanging kabeh mau dening DB mung di batin. Angger arep takon wis ana rasa sungkan lan kaya mung mandek neng gulu. Pak En tetep cerita werna-werna owahing kahanan ing desane sasuwene DB ono paran. Mugi-mugi ndang tekan tujuan. Kanthi ora krasa ngerti-ngerti Andong wis mandek neng ratan pener ngarepe omah. Sakwise medun, DB ngaturake panuwun karo kondo. Ayo tolik sisan mampir, mengko ditutugake oleh ngobrol. Dasar aku ya durung mari kangenku. Iki ya dak gawakake sarung Bali. Mengko rak kena nggo salin. Oh, tak trimo banget ya, Le. Dene kowe kelingan karo aku. Kuwi saiki wis ora perlu. Sesuk wae nek wis ngaso, aku gage tilikono mung puja-pujimu sing tak jajaluk. Saiki aku dak mulih dhisik resik awak. Mengko bengi aku mesti teko. Andong diputer menggok ngetan nuju omahe. DB uga banjur mlebu latar tumuju omahe. Lagi wae menyak lawang, ibune metu banjur ngerangkul karo nangis, tembunge pedot-pedot. Ya Allah, Ger, terima nah. Durung bisa males kabecikan. Kowe selak ditinggal mati pamomongmu dek cilik. Pake kae rak ngajal, kesasak trek sing rime blong, remuk sakandong lan jarane. Dina iki rak ngepasi 7 dinane. Kowe rak dilayangi bapakmu to, Le. Krungu tembunge ibune sing keri dhewe, sanikala peteng panone. Awake krasa lemes lan wusanane ngambruk. Bok menawa wae kelingan lelakon sing mentas wae dialami, prasasat durung ana seprapat jam sing kepungkur. Ojo lali pesenku yo cah bagus.